Sugeng dalu Mas Dwijo Kako. Sugeng dalu Mas Kritik menungsane ning Duta Jari. Suwe ram. Ning WC bareng yo nyanyi. Yo. As metu kok tebon-tebonan ngono kae lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rasane jero dadaku, rasane mabong lego atiku. Wis ora dadi duk jantungku, saiki wis mari kangenku. Rasane jero dadaku, rasane mabong lego atiku. Wis ora nyut-nyut siraku, saiki wis mari ngeluhku. Ayo cinta-cinta. Spesial plong dan tutup giring 2025. apa rasane jero dadaku, rasane mantap lego atiku. Wis ora dadi duk jantungku, saiki wis mari kangenku. Apa rasane jero dadaku, rasane mantap lego atiku. Wis ora nyut-nyut siraku, saiki wis mari ngeluhku. Ayo rasane rasane kapiye. Rasane kaya ketiban daru lintang pamole sing dibalik dadaku. Sing lali wis eling karo aku, mulai gelem bali karo aku. Janur kuno rasane kumon setahun, ora rukiri ngomong tidurku suwun. Matur nuwun pancen iki sing tak suwun. Rasane yo mantap, rasane plong-plong rasane. Jan luar biasa. Kita rup kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Ketiban lagu plong-plong-plong iki mau. Krono aku nek Boten-boten. tapi ngono. Tembang nika jumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, so Ibu Hajah Fitri. Ibu Hajah Fitri kesanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Saya dalu menika tutup giling. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Alhamdulillah.